diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan manunggal Singojaya tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Om kasira lini wong pinetanya tatan panirat busananira salin enten gagasak jroning dangsat sakdumut jembarno bathuk api kasira katonira bandeng asmara kacarita Bambang Aduk Basu tapa guteh tan kersa dununging kawewen lamun durung kasembatan garwa malan rejeki sang Dewi Sri katarima tapanira kudu salin busana jamal anyar ger wujud ganteng tarung sasanika.
diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan manunggal Singo Jaya tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan manunggal Singo Jaya tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Ayo